Waduh. Bocah klemak-klemek ngidak suket ora pendeng, junjung aku diceblok ana lemah kaya ditandur ora bisa obah. Yen pancen bisa wal bakal ndak gurun. Apa ajimu? Sekti tanpa jilpo tegus senjata to. Aku walono. Aku gelem ngwali waton bisa maringake adine wadon. Wah, dicu karepe dhewe ya. Bocah mung lemah-lemar ngono kok. Kira dene kok peng-pengan temen iki bocah iki. Mula nggih, mula ampun sok demen ngina karo sepadaning titah ngoten. Aja dimeh niku kudu dienggo. Dimeh gagah perkosa nyepelek karo wong sing lentreh kaya ngeten. Wo. Nek gelem tumandang nggih ngeten niki ngeten. Ora kekan wiraga nek tumandang mesti tes ngeten. Hei, ceblok ki lemah mongso iso awal. Niku dereng kula. Kula niki ambak rupa kaya ngeten nek pun gelem tumandang, ora remuk wong iki arep ora. Tenan. Ambak lemah lameh ngeten niki ning. Cek mesti remuk. Wis ora karuan. Aku wis tobat, aku walono ya tak aturke adik wadon. Waduh. Mung ditudingi wae kok lemah bengkah dhewe. Narayana iki patena Narayana. Mejanane karo kakangmu bocah. Yen kowe ora iso mateni siji permati aja takon dosa. Walah kaya apa bocah iki ngendi lepas. Sopo jawab adikku? Apa maneh yen ora aku? Dosane apa dioyak-oyak? Duwe janji ora dileksanani. Ing atase njaluk tulung wis ditulungi malah ninggal glanggang colong playu lunga ora pamit. Ngono to? Iya. Kowe iki rak permadi to? Kowe sapa? Aku ki sedulurmu lanang. Aku ki yang karo kowe tunggal darah Mandura. Kowe putrane Bebi Kunti. Mongko Bebi Kunti ki kadange muda. Wong atu aku. Pangapepi kula Kang Mas. Ya. Menawi ngaten loro ireng menika kadang kula sepuh. Mbak Yumu kae mau. Mboten ngertos. Sinten? Lho iki rak Petruk to? Inggih, Petruk. Iki sedulurku lanang. Pernae adikku marga putrane paman. Pandu patutan Bibi Kunti. Mongko Bibi Kunti ki adine wong tuaku. Oh, sih kulit daging ya. Lara ireng mau pernae Mbak Yune iki. Oh, iya ngoten kok. Malah Mbak Yuku dhewe. Mula kok pasuryane kok mirip aku. Kondo ndledek ngono kok mirip. Rupa ngelengo ngono kok. Lho. Anu ambaning bathuk niku padha kali bathuk kula. Wandamu. Mbak Yune tok kapake. Dereng kula menapak-menapakaken. Wow, bodho iki. Bruto kapak-kapak itu. Wong piyambakipun mlajar. Wow, wong lanang ora pinter iki. Iki piye iki kok malah dijokke iki. Cara aku tak remuk Mbak Yuma. Bela ta. Arep ngremuk. Remuk sapa? Kowe iki ora penting tak kandhani. Kajake ora penting. Ora nek aku ya ora serem. Mau genep-genep kowe iki. Ya men ta. Saiki kowe tok tak bondo. Dipun bondo. Wis to manut aku.
Inggih. Ning kowe tak kandhani. Pripun? Iki engko calone arep budal nyang Mandura, nonton adu-adu. Mula engko nek kowe wis tak bondo, engko aku arep duwe cara kowe tak kon nyemplungke nyang kali. Ning kowe tok mati ya. Menapa saged? Ah iya adik kaya dudu kancane Petruk. Kudu pinter karo kancaku. Kudu tertib. Wis ayo manut to. Saiki wis tak pateni lho. Abot-abote pangisi Kadang Enom karo dipunduti tulung Kadang Reja, meksa tak pateni. Iya Kakang, syukur nek bocahe wis mati. Wah, syukur nek wis mati Permati. Kakang Mas, opo? Andika menapa mboten purmaoske calon naya ngadi menika pejah. Ilangan piye wong kuwi wong liya kok. Sanes. Lho, piye to? Menika tasih Kadang piyambak. Putranipun Bibi Kunti patutan sawargi Paman Panju. Mongko Bibi Kunti menika kadangipun mudha Kanjeng Rama Basudewa. Adikku Narayana. Lah kok kowe ya mentolo mateni adimu dhewe mau-mau ora tok genahke dhisik. Kula namung nuruti keparingipun Kakang Mas. Waduh iki carane nguripke kepiye? Mboten saged. Wah, yes, aku njaluk pangapura ya Permati. Aku bar-bar pisan ora ngerti. Oh, lho kowe iki apane? Rencange Permati mati. Nggih ning wali nyetani Ndara Narayana. Wah, kepiye Permati? Sampun mboten perlu dadak. Dipun tangisi sono mboten badhe sugeng malih. Lah iki carane piye? Bratajaya apa? Bangkene Permadi ingkang mentas ngoyak-oyak kowe iki ora ana gunane ana kene. Ora dikubur, diguwang nyang kali wae. Moyo aja to. Wis to, manut aku. Ya wis guwangen. Ya yen ngono ya dina iki tak labuhe ning samudra wae. Permati bakal tak goyang samudra dina iki tak labuh. Kok abot men iki? Mboten tiyat. Ora kuat. Ayo. Abot men bagene. Kowe Narayana. Wah, lan apa kowe nggih kiyat wong paduka mboten kiyat. Coba mbok menawa kowe kuat. Le, mboten kiyat. Le. Mesti demok tok ngono kok. Le, mboten kiyat. Petro, alah kula meleh. Le. Oh, malah kula pun le. Pun lemes. Pengedan mentas nggo wabet. Lagi njere sapa sing kon buang iki? Lara ireng apa? Pangrasaku mbok menawa ya mung kowe sing kuat. Lah wong sing lanang-lanange ora kuat kok aku apa ya kuat. Wis to dicoba dhisik. Rak ya to Petruk? Nggih adate sak ngoten. Nek lanang mboten kuat ning adate ndara kok digendong kali Kyai Putri iku sok mak nying ngoten. Wah tobat kok ya wis aneh-aneh wae. Ya wis kene tak guwangi digendong ya. Iya, digendong. Dicekeli pundhake aja nganti mrucut. Iya, kene tak guwangi tak labuhe nyang segara wae. Dadi bangke kok tangane ya jek ngratil. Lho piye to? Arep dikuwangi tangane mung gantoli pundak ora gelem medun. Ah kuwi pancen jek kaku-kakune kok tangane kuwi. Mempro wae iso ngrawut karo awakmu. Iya. Narayana, nuwun kula. Aku mentas tampa sabaning pukulun Bathara Brahma. Kapure dhateng Mandura.
margi sampun titi wancinipun kedah njenengaken angkara ingkang wujudipun pun wara kangsa. Wah, malah ngerti kabeh. Bisa aku manut kowe Narayana. Inggih. Ingkang menika monggo kula dherekaken awit mandura badhe wonten aben-aben sawung manungsa. Ing mriku marginipun kula lan paduka saged ngaturaken dharma bakti kunjuk dhateng pepunden. Lara ireng piye? Aku ya melu. Nek kowe melu Narayana. Melu Kakang Kakrasana. Melu Narayana. Melu Kakang. Ampir aku oke aja melu aku. Ya wis aku melu wong loro. Lagi aku piye ngger karo adimu sih. Larasati iki. Biyung Sagopi kawan Larasati kepareng ngokundun nyang Widara Kandhang. Udawa apa bali nyang Widara Kandhang. Amarga Bapa Antyagapa iki dipetenah dening buta dilebokke miyang bronjong dibondo tangane disilimpung sukune. Kowe enggak tulung ngono. Iya. Dene aku Kakang Kakrasana lawan Slora bablas nyang Mandura. Liwat tu ketemu lawan kowe Udawa. Iya. Ngistake jauh. Sampun sami bidal Raden Narayana lara ireng dalah Kakrasana. Daya-daya prateng nagari Mandura ningali aben-aben sawung. Tak kinucap lampau sini Kakang ana marga. Yen Ugrasena pinanggih Sang Bratasena. Lurking sanging sang mawes gandrung sawetara nggon kulumaksana malebing pradisan munggah pegunungan ana marga pinanggih kelawan bocah gagah perkoso sapa iki? Menawa tambuh marang aku balik sira iku pawongan saka ngendi sapa kang dadi jenengmu? Urhanana menawa kowe iki kadang muda Nalendra Mandura kadanging Koko Prabu Basudewa satya ing Lesanpura kekasihku Raden Ugrasena sira sapa? Menawa tambuh marang aku iki Bratasena panunggalaning Pandhu. Oh, anakku lanang. Anakku nggih, anakku lanang. Mula tak serapat-serapat wiwit mau tak pandeng kok kaya ponak aku ning iya apa dudu. Marga pun bapa mireng pawarta jare kowe wis mati sak sedulurmu nggih. Paman Ugrasena nalika jaman balis golo-golo pancen aku iki diobong karo Kurawa nanging sumurupa antuk pitulunganing Jawata ana garangan putih nuduhake marga anjuk mring sak njabaning bebaya. Yen ngono sira sakadang isih urip
Pangestune Paman Ugrasena, aku sakadang isih padha pinayungan kelawan Gusti. Ibumu piye? Kang Mbok Kunti Talibrata piye? Prabu Kunti ya isih urip. Dina iki ana ngendi? Prabu Kunti mbarep Kakang Kulan kabeh para kadang. Dina iki mapan ana ing Eka Cakra. Kok nganti ana kono? Biyene ngenger ana ngomahe Kaki Jropa. Mongko Kaki Jropa isih ke bawah Eka Cakra. Ijik ana reh-rehaning Prabu Kaladimbaka. Kaladimbaka kuwi ratu karmangsa jalma. Aku njredi bumboni Resi Jropa. Iladekake ana ngarasaning Prabu Kaladimbaka. Kaladimbaka ora bisa mateni aku, malah Dimbaka kena ndak pateni dhewe. Saka bungah-bungahing kawula Eka Cakra, aku Prabu Kunti lan para kadang ora dililani metu saka Eka Cakra. Kene nunggu Eka Cakra ngayomi kabeh para kawula. Yen pancena Pandhawa didadekke ratu ana Eka Cakra, nanging Prabu Kunti ora marengake dasare Pandhawa ya moh nglakoni. Kuwi ladalah anakku nggih, anakku ing ngatasé kasangsaya dene bisa nulungi marang liyan. Iya. Arep ngundul lakon apa kadang-kadangmu Kurawa? Ya wis ben, besok karepe ngunduh wae tandurane dhewe. Lah kok sira ana kene, nggih? Aku dikongkon mbarep kakangku kon goleki Jlamprong. Jlamprong kuwi sapa? Permadi. Menyang endi bocah? Bocah minggat ora pamit seprene ora bali. Mula aku goleki Jlamprong ora niat aku bali yen durung gandeng kunca karo si Permadi. Paman Ugrasena teka kene ana apa? Sumurupa nggih. Iki ingkang Waka Prabu Basudewa inantang sesukan adu-adu jago kelawan si Warakangsa. Warakangsa iku atmajaning Kaka Prabu Basudewa. Anak nantang karo wong tuane. Nadyan putra nanging ora putra kang resmi amarga kuwi atmajaning Angkara Murka. Putra mungsuhing Kaka Prabu Basudewa biyen ingkang bisa mregonjak kelawan Kang Mbok Amirah. Yen ngono kuwi dudu anake sing tenan. Iya. Mula anane mung tansah gedhekake marang angkarane. Bakal njungkeng palengganing Kaka Prabu Basudewa. Banjur nantang sesukan adu-adu jago, nanging sing didu jago menungso. Dene jago saka ing Sukapura, jagoning Warakangsa kapernah bapa pamane jenenge Suratimantra wujud buta. Lah iki Mandura durung duwe jago. Mula nggih, apa sekirane sira kulup kepareng ndak sowanake Kengwa pinangka dadi jago negara Mandura. Aku ora niat arep nulungi sapa wae nek atiku dhewe urung padhang. Bisane padhang yen wis ketemu karo si Permadi. Yen pancen mengkono aja kuwatir, bab Permadi mengko aku sing nanggung, aku sing bakal golekake. Yen pancen wis tanggung timbuling Jlamprong, aku gelem dadi jago. Ayo tak sowanake dina iki nggih.
sawetara dadi pangarep-areping pun Kakang. Yai Arya Prabu Padha Raharja. Kawula nuwun inggih. Koko Prabu lulus raharja pisawan kula kalih sing beda. Pangabekti kula mugi kunjuk. Iya, wis ingsun tampa. Ugrasena Padha Raharja. Nuwun inggih dhateng kapundi paring pembagi paduka Koko Prabu. Pangabekti kula mugi kunjuk. Wis ingsun tampa. Arya Prabu, nuwun kula. Kepiye pawartane nalika sira ingsun utus lumawat mring Widara Kandhang? Kawula nuwun inggih Koko Prabu kepareng ori paduka munjuk atur. Kula sampun kelampahan prateng Widara Kandhang pinanggih kelawan Ki Demang Antyagapa. Duh Koko Prabu, atur wuninga. Sumasana Widara Kandhang ing mangke sampun benten kaliyan Widara Kandhang warasa ingkang kepengker. Sababe katinggal majeng wewangunan ing Wisma. Kathah wewangunan-wewangunan ingkang dipun blewentah dening para kawula ing Widara Kandhang. Tetanaman-tetanaman inggih ketingal ledung-ledung sedaya kala wau awit saking pakartinipun Ki Demang Antyagapa saat majanipun. Lah putra-putramu kepiye? Nuwun inggih Koko Prabu. Wekdal mangke para putra-putra sampun katingal diwasa, sampun katingal ageng, malah pun lara inggih sampun ngancik remaja putri. Langkung-langkung anak kula pun Kakrasana, duh Koko Prabu. Nalika semanten kula dhateng piyambakipun tasih sregep wonten ing pategalan. Mboten purna wangsul menawi dereng surup saya. Lajeng kula wakal. Kakrasana menika watakipun jermireng tiyang sepuhipun menika nangis mesti dipun belani. Mila lajeng piyambakipun kula damel tangis kelampahan Kakrasana jemangkah sing pategalan. Meh kewala kula badhe katriwandan karana dipun bujung kaliyan pun Kakrasana. Duh Koko Prabu. Putra kula pun Kakrasana pantes pinangka dados bebeteng praja pengayemaning para kawula. Nitik saking kawontenanipun. Belatal. Anakku nggih Kakrasana kelara-lara wong tuamu aku. Wiwit lair nganti kowe gedhe aku ora nyumurupi Kakrasana. Musabab kahanan kang durung maringake aku sumurup karo kowe nggih Kakrasana. Inggih. Sampun Koko Prabu. Para putra manggih yuwana kalis ing pangrencana sedaya. Iya. Lara ireng piye? Narayana piye? Inggih. Pun Narayana malah asring maos dhateng buku-buku ingkang angawrat piwucal. Wah, ya syukur. Lara ireng inggih. Lara ireng sampun ngancik remaja putri malah kathah sipating kakung kendamel sekarapi dhateng pun Lara ireng. Wah, iya. Tak trima banget dene Antyagapa semono sing dadi labuh bektine marang jeneng ingsun. Ganjaran apa kang bakal tak paringake lawan Sisagupa? Nuwun inggih. Saiki genti Ugrasena kepiye pawartane? Kabar ngunjuk Koko Prabu. Kula kelampahan ngupaya sawung sampun pikantuk. Endi jagone ingkang wonten pengker kula menika? Welah dalah. Bocah gagah perkosa gedhe dhuwur kuwi sapa? Sebrebetan kok kaya ponakku sing wis mati. Nuwun inggih. Ngaturi wuning Koko Prabu. Ingkang wonten inggih menika tasih putra paduka piyambak. Sapa? Nuwun inggih ingkang putra pun Bratasena kang dipun kabaraken pejah. Anakku anak. Layak aku nyawang wiwit pucuk rambut tekan delamaan sikil kok kaya Bratasena jebul tenan. Jare wis mati nggih. Iya. Wo Prabu. Aku dikabarake mati ning sejatine aku isih urip. Arep antuk pengayomaning Gusti. Ibumu ana ngendi? Prabu Kunti ana ing Eka Cakra. Jan bali rene ya, Ngger. Kuwi adikku, jan bali rene boyo menyang Mandura. Mandura ben tinggone ibumu.
Matur nuwun Wa Prabu nanging hurung mangsa kalane. Hurung titi wanci ngenggoni marang kepenak marga Babu Kunti isih seneng lelono ngetutake marang anak-anake. Ladal. Lah kok kowe nganti ketemu kelawan pamananmu? Aku goleki Permadi oleh lunga ketemu paman Ugrasena. Apa bener jare aku arep didadekke jago? Iya nggih. Iki pun wot nampa penantange Siwara Kangsa. Kuwi ngaku wong tuwa karo aku. Monggo Wara Kangsa kuwi kasektene gegilane nggih Bratasena. Satemah dina iki nantang kelawan pun bapa bakal nganake adu-adu jago menungso. Pun bapa yen ora nuruti ora urung Kangsa bakal gawe kisruh. Mula sing kaya ngapa pun bapa mituruti. Mula ngerek yen panjen sira kula gelem dina iki pati uripku gumantung ana kowe Bratasena. Goreh tentreming negara Mandurana tanganmu Bratasena. Tulungana kang mau padhangna jagat Mandura ilang ana angkara murka. Aku saguh waton Permadi timbul. Iya, perkara adimu mengko punwa sing bakal nanggung upaya. Iya. Jago saka Kangsa jenenge Surati Mantra, wujud buta. Kowe ngingrem apa ora? Aja sing buta ngarca padha mbok iya Bathara Kala aku ora bakal ngingrem. Lah iki kena kanggo kekuatan. Iya. Yen pancen mengkono Arya Prabu Ugrasena nuwun kula wonten dawuh. Mundhak ketungka marang tekaning kongkonan saka Sukapura prayoga lamun dina iki pun namung ingkang iriten tumeka menyang Sukapura kareben ketemu karo jago Sukapura. Nuwun inggih. Kula nyuwun pangestu. Aku njaluk pangestu. Iya nggih. Jaya Wijaya tak kesuwun bisa andum kabagyan ana Mandura. Sapa kang tumemen bakal tinemu kula Bratasena. Pun suwe klantene mboten timbul-timbul jago Mandura. Jane gelem apa ora Mandura? Wah, mbok menawi dereng pikantuk sawung nggih. Wah, dalah. Pratu melarat, pratu nyerantil. Sing ngatasi dinteni ora teko-teko ki jane iki sida. Adi jago lho. Weh, pamane Prabu iki. Dangu sanget, Man. Kula wastani mboten estu. Oh inggih, nggih nyuwun pangapunten. Bawanipun keng paman nembe ngupaya jago. Karana tiyang Mandura mboten wonten ingkang timbang kaliyan pun Surati Mantra. Kula sasawung. Sampun nggih. Paman Ugrasena, kula nggih. Pundi sawunge? Menika wingking kula menika nggih. Lho. Niku jagone. Inggih nggih. Oh. Kaya ngono dadekke jago. Wong kampungan, wong desa. Pakulitane kusi dadekke jago. Inggih kersanipun. Pan. Kula nggih. Nika jago Mandura. Nggih mboten. Oh.
Soroh nyawa bocah urung ngerti kahanan praja digawa dadi jago. Mung kari ngulesi wae. Boten ngerti? Boten, Nggih. Syukur, Wan. Iya, Nggih. Ya, aku ya ora ngirim. Jagone Sukapura ndi? Buta mburi kae. Kae kudu enggal ninggalake Ngarcapada amarga kesuwen oleh dadi buta nang Ngarcapada. Wah, nylekit omongane parat. Wani kan? Wantun. Wani. Gandeng pun sami wantun. Dina niki kari rembug totoane. Mboten mawi mawon. Ah, ngangge. Kurang gayeng ora totoan. Inggih mawi totoane sekedhe mawon lho nggih. Kinten pripun? Pinten antarane? Watawis 3.000 rupiah. Wah! Kerek! Musa anco. Sentana ratu kok totoan mung 3.000 lho. Lah lajeng pinten? 100.000. Waduh, kekatham nggih. Kang Mas, opo pun sagai mawon? Iki ora pawitan apa-apa lho. Sampun bos sagai, kula beto sangu kok. 100.000. Inggih, sagah. Nggih, sagah nggih. Sagah. Diundai. Mbok iki menika karo mboten sedikit niku. Ngajeng pinten? Undakane 500.000. Waduh, nggih. Kekatham nggih. Kekatham pun sagai. Waduh. Nggih. Sagah. Monggo enggal dilebet blapar kaki. Tonton kaya apa tandingane? Ayo nggih, enggal mlebu blapar kawat. Nggih, mlebu blapar kawat. Ayo tanding karo aku. Ya gene. Ora apa-apa. Tangi. Yes. Aja gawe nratap lho, Nggih. Iki gedhen lho, Nggih. Ora cilikan lho iki. Kena ngopo lah kok terus gletake ning ngopo? Oh, Nggih, piye, Nggih. Iki sing totoan ora mungkin wae lho, Nggih. Kono kabeh ya melu totoan lho, Nggih. Nek nganti kowe ora gelem menangake njur kepiye? Kowe kudu ngrungokke marang ngomongane kabeh para penonton kae lho, nggih. Kae kabeh wis padha deg-degan atine lho. Iya ning aku isih wani. Kowe kudu wani. Iya wani. Iya nggih kowe kudu dimenang-menangke lho, nggih. Nek nganti ora menang, lah kedrawasan lho. Galu para penonton wis padha jagoke kowe lho, nggih. Nek nganti kowe ora menang, lah ketiwasan lho. Wis aja samar aku. Ayo nutukake. Iya, lagi.
Bratasena. Bratasena. Apa? Tangi. Iya, tangi. Kepiye, Ngger? Wala dalah gawe kisruh kan para penonton kabeh. Wala kepiye to Bratasena? Tak jago-jago kok kaya ngono. Bratasena, aku wis ora duwe getih lho. Lho demoken awakku anyep kabeh kaya ngene. Galo. Wong nonton wis padha ngesorake karo kowe kepiye Bratasena? Kabeh padha ngasorake marang kowe. Nek nganti ora tak jagake njur pedahe apa kowe tak go wado-wado Bratasena. Mengko dhisik sing salah kuwi sing ngedu apa sing didu? Piye? Nduk ya nalare kuwi diuripake. Pikirane kanggo mikir. Piye to? Aku iki adoh sangka Eka Cakra. Tumeka Mandura. Aja meneh diparingi pangan. Ngombe wae aku durung diwenehi. Aku menungso lumrah ora beda kowe. Yen pancen gelem nggunakake tenagaku ki kudu dipikir sadurunge. Lata. Piye tadi? Wah, iya to awit mau kok uwate ora padang. Piye, Di? Kula kesupen kan, Mas. Wah, lah piye lho? Nah ya kok pangrigen kok nganti kesupen iki piye? Ketungkule ngekok. Nganti orang ngejog-jog iki kayak kepiye? Wah. Lali ya. Bratasena, apa? Ya, njaluk pangapura kang paman lali nggih. Tenan, mbok apa, mbok mati lho. Lali aku. Wong lali iki dipatenono ya wis gelem marko wong lali. Ya ora dadi apa yen wis eling. Saiki gandeng pun kakang pun paman ngrumangsani kluputan saiki apa sing tok karepe apa? Saiki kowe apa? Kowe apa? Wis, tenan. Kowe arep njaluk apa tak turuti marko arep digunakake tenagamu. Arep digunakake pikiranmu, arep digunakake suaramu. Mula kowe njaluk apa mesti diwujudi. Iya. Aku duwe penjaluk. Ya apa? Aku njaluk mangan. Mangan. Iya. Berhasil njaluk menthik wangi. Kira-kira pirang dangan? Aku njaluk 7 dangan didadekke siji. Duh. Sida tombok iki aku. Mongko jane peprincan iki semene. Duh. Wah, kok 7 dangan iki ya jatuh lho iki kok. Lah wis ra karuan. Nek kabotan ora sida. Oh iya. Iya, sagus, tak wujuti. Nyambut gawe ora sida piye? Iya. Lawe apa? Aku njaluk ingkung. Ingkung pitik ora. Lah apa? Aku njaluk ingkung gudel kang isih gemaron. Ingkung ki gudel? Iya. Ya. Tak wujuti. Iya. Aku njaluk ngombe. Ngombene apa? Aku njaluk ngombe bangsa arak, whisky, kabeh didadekke siji. Kira-kira sepiro? Kurang luwih ana jroning sak gengkong kang kinupeng wong 7. Duh. Wong 7 mubeng kok gen. Waduh, apa ora mbledhos jeroane. Gelem nuruti. Ya, tak turuti, tak cawesake ngene. Wis cuma wis.
Sekul dandangan saking mentik wangi akeh 7 ndangan. Ingkung gudal kang isih gemaron. Kelawan nginum arak kang akeh udakara sak genthong kinubeng wong 7. Tutiku semaus. Daya Triwikrama kadhar dening Sang Brata siramu sak gebyare tatit ilas tanpa tabet. Entek di kelas. Waduh. Mulawake kotot. Pangane akeh. Wah ning nyambut damelipun nggih sae kok menika. Wah, mula kok kendang 3 rampung sedina. Wah, pancen pitados menika. Wis saiki kena tak du. Iya. Pripun? Kesuwen sing leren ngasake kriyet nyedake kaprawiran. Inggih nggih. Para jagonipun nembe kula banyoni. Oh ngoten. Inggih. Purun majeng malih. Inggih purun majeng. Lah syukur. Yen purun majeng totoane diundhaki lan. Napa tambahipun? Saniki totoane bor manut. Lho, pripun? Nek jago Sengkapura kalah, kula lunga saking Sengkapura. Nek jago Mandura kalah, Kanjeng Dewaji sak sentale kabeh kudu lunga saking Mandura. Pripun? Pusakae nggih. Ya, Sagono. Oh nggih. Nggih. Sago, inggih Saga. Pripun, Lan? Nggih, Saga. Nek pusaku engko ingkang dileksanani. Aku njaluk dikurmati ganjur. Bocah karawitan natapo pradangga ayo ganjur diunekake. Asor, unggul wae, unggul. Asor, unggul. Wah, tunggu sampe ningali ngasani bondo itu. Bocah Singapura didelok kanane. Hati-hati. Man, lho. Sing baku dudu jagone. Ampun lali. Bocah bule, bocah hireng cemani. Nggih, hati-hati, Man. Nggih. Apa? Aku arep nonton sing adu-adu kae. Aku gendongen marga aku ora weruh. Wah, ora dadi gawe to. Melu kakek Ngokrosono. Noh, aku arep nonton dhewe. Ya wis kene tak gendong, ayo kene. Hati-hati lho ya gocekan ya. Iya. Kene ayo. Ayo nyangar kono ayo kono. Sise. Nyuwun mergi, Mas. Lho sapa iki lusup iki? Kula nyuwun mergi, Mas. Nggih. Petro. Nun. Aku gendongen. Ten pundi? Menyang wetan pernae
bocah wadon sing digendong kae. Nggih. Upahe pira? Iya. Tak paringi 500. Nggih. Pun mriki, Mang Macik geger iki. Pun mriki. Permen. Hati-hati lho lho kan. Kundilan sing kan. Iya, Kakak. Kimang. Permen. Kimang. Permen. Weh lah dalah wong mlaku kok ngoyok wae. Nganti gendong aku sampluk gendongane dheweke. Petro, Nun. Ayo bali ngulon. Bali? Iya. Tambahi no. Iya. 500. Nggih. Premen. Wah, kono kok sesak nggone. Bali rono wis sing selo. Kimang. Premen. Kinang. Welang nglarak sampur sapa kemo? Petro, Nun. Bali rono. Saya tak undhaki 1000. Nggih. Jaka. Roti. Kono ya sumuk tak balilono. Kimang. Kowe lahir kok digathok iki sapa bocah iki? Lah nekat tenan. Trimantara ya kacepeng sukunipun kanan kelawan kiri. Kaumbulake ngomba nyinggiling Sang Bratasena. Mulat ngalan mulat ngiring Suratrimantara. Ing mangke dupi uninga wonten bocah bule lawan bocah cemani ing mangke sakologya nglumba saking tangan Anupati bocah bule nduh dadine si Bratasena. Iki sing dadi kliliping anakku Baswara Kangsa. Bocah bule kowe mati dening aku kowe bocah bule. Tanpa bisa nglawat Sang Kakrasana mulat Raden Permadi. Mentang langkap kasandangan Warasta Dibya. Kalapasaken tumanduk mring jangganing Sang Suratrimantara pecah kapisanan. Boten nyono sampeyan mati dening pakartining manungsa murang tata. Bocah blek candak mati dening aku. Iki sing tak goleki mati pe bocah bule karo bocah cemani. Narayana kepiye Narayana? Kados pundi Kang Mas? Aja sambat ora suwe mati dening tanganing Baswara Kangsa. Kowe linga marang pusakamu. Oh nggih Kang Mas, linga wecanipun pukulan Bathara Brahma. Nalika mangke Sang Kakrasana dalah Sang Narayana.
ing dhateng wacaning Jawata. Sigrang unus pusaka ingkang dumunung wonten ing epek-epek kiwa Sang Kakrasana. Sesarengan lawan Sang Narayana. Kyai Nyipta, Kyai Cakra Baswara. Pusawalih sesarengan tumandhut mring angganing Sang Warakangsa. Nanggala kumalung aning Jangga. Cakra jemalah ana madyaning Jaja. Pejah kapisanan Sang Warakangsa. Sing bisa mateni kangsa iki mau sapa? Nun inggih kula. Ngemban parintah Koko Prabu Basudewa sing bisa mateni Warakangsa lawan Suratimangsa katimbalan sawan mring praja. Ayo tak kanthi, nggih. Arya Prabu, nuwun kula. Endi anakku Kakrasana sing endi? Menika Prabu. Oh, anakku nggih, anakku. Bagya mulya pun bapa Narca padha darbe putra kelawan sira kulup Kakrasana. Ih, bekti kula Rama. Iya. Aji Narayana endi? Nuwun inggih kula Rama. Oh, anakku nggih, anakku. Narayana sira ingkang kuwat dadi oboring jagat kulup bisa madhangake swasana. Nuwun inggih. Pejahipun Suratimandra kabiyantu dhateng kang putrapun Permadi. Endi Permadi? Kula. Oh, anakku nggih. Kakrasana, Narayana, Bratasena, Permadi. Nom-noman kang wis padha manunggal dadi sawiji bisa mahanani ngilangake angkaraning jagat nentremake praja. Wis nutupi marang kekudanganing para werda. Ya mung ana pundhaking para nom-noman katentreman praja iku bakal maujud. Lan ya mung ana pundhaking para nom-noman para kawula sak negara padha nemahi mulya. Mula ya nggih mawantu-wantu pamundhuting pun bawa marang sira kulup. Kabeh para nom-noman padha manunggal dadi sawiji. Ora perlu betak-betakake kuwi sandangane apa ning sing baku ngudi nyang kerukunan. Permadi pinangka timbangan sira kang wis sabiyantu nentremake praja. Jagat sak isine neksanana sira ndak pacangake kelawan si Bratajaya. Permadi aja nganti Garawa berdemi yen ora si Bratajaya semono uga lara iring aja ngladeni wong lanang yen ora si Permadi. Dene si Bratasena pinangka pituwasmu wuluk ulun paringi ganjaran awujud pusaka gada Kyai Lambita Muka ya gada ricak polo ndak paringake sira kula Bratasena. Iya, ngaturake panuwun. Sirnaning Warakangsa pinangka pasemon ilanging angkara saka muka bumi. Ateges wis mardika lair batin ing negara Mandura. Ayo kulup padha nyuwun marang Gusti muga lastariya kamardikan kang wis padha sumandang marang kita kabeh.
ana